Nggih, matur sembah nuwun. Sapa Kang? Piye? Sing ngersake pepeling sapa? Sing ngersake pepeling Mas Hari. Mas Hari. Iki ketoke bos iki. Bos. Bos. Heeh. Oh, lho bose kene iki bos gondrong. Aku ya bos lho. Bos Jiting. Bos apa? Jiting. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng siang menika khususipun kagem tuan rumah. Di tuan rumah niki nggih sugeng pepanggihan kalih dalem sak kanca nggih, Mbak. Mesake no panasan. Lah iya to, mbok yo digolekke apa ngono to ya. Terpale mau kurang rono sithik ya. Ya iki bareng apa Sampurna. Lah aku wis banget lho, Kang. Suwe banget ya. Aku wis enek 10 tahun ora tau gabung. Nggih. Ayo iki diaturke ya. Iya Kang no, ya. diaturke sing pamundutan niku wau. Nggih, pepeling. Pepeling. Kagem Mbah Hari. Iya. Heeh. Nggih, sugeng midhangetaken. Ya. Ya. Monggo Mas Andi. Nah, iki pemain organ dari Rimbo Bujang. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha ngedohke tindak mungkar. Magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate. Jak sembrono iku perintah agama. Ngetaken Langen Monosuko campur sari lagu-lagu dangdut pop dan sebagainya. Pokoknya langsung catat nomor HP-nya bersama Mas Sutar bisa. Oke. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Padha nindakake aten was komandan
salat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate Jak sempurna iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Anjir matur sembah nuwun kagem pamundutanipun Mas Nggih. Heri Heeh. sampun dipun aturaken Nggih, monggo. nggih menika pepeling